Sarapane sego pecel legendaris. Iki lebih tepate ning Desa Sidoharjo, Kecamatan Tanjung Anom. Warung iki buka iki ket aku ijik cilik gong rabi. Tapi warung iki wis terkenal dan rasane kuwi panggah. Mungkin iki wis generasi kedua yo, guys. Ning kene iki porsine pas yo gak kakean yo gak saitiken. Apa maneh sarapan ning kene iki view-ne langsung ning sawah. Hawa niki seger apa neh warung iki madhep ngidul langsung nampani angin. Ning kene iki yo enek sate usus karo sate telur puyuh. Iki aku mau jipuk lur-lurune yo, guys. Nah, iki aku karo Pak suami sambil menikmati sarapan karo ndelok suasanane wong arit pari. Sarapan iki sederhana tapi iso meningkatkan mood di pagi hari. Nek mood awake dhewe isuk iki wis seneng sampai ongko bengi turu bengi kuwi yo panggah seneng. Golek rezeki penak, komunikasi yo penak karo bojone karo anak-anake. Nah, nek opo to, guys? Wong nek wis rabi kuwi mbuh 5 menit, mbuh 10 menit nek isuk sadurunge kerja kudu komunikasi karo bojone. Karena apa? Dengan komunikasi itu kita bisa meningkatkan tingkat keharmonisan dalam rumah tangga. Iya. Nah, iki aku wis mulai entek yo nek ku maem Pak suami bareng yo wis menikmati banget. Apa neh iki enek lawe sate usus karo sate telur puyuh. Tapi ojo dihujat yo, guys, engko mangane jeroan ae. Nah, iki asine yo gak samdino mangan jeroan. Ini Pak suami asine yo mo mergane tak tawari akhirnya yo gelem saling menghargai. Wong sitok yo dipangan cah loro lho, guys. Gak akeh nek ku mangan. Mergane apa kolesterol karo asam urat engko jingkrak-jingkrak. Wis iki aku wis karo Pak suami wis mulai bar nek ku maem. Terus waktune mbayar. Nah, kayak ngene iki kok enteke piro. Nek ku jedhek sih harganya mumer banget dan wajib kita ulangi lagi untuk sarapan di sini. Oke, guys. Pesanku ojo lali jajan. Bu sampun. Maame kali, satene kali, gorengane setunggal, es teh kali. Kali 12 unjukannya nomor 12 harus unjukannya bilang Kali 12 harus tangan kurang itu kali gorengan setunggal. kurang itu tangan itu Nek dalu mboten bika. betul angkat jongkal mas Nek siang. nggih injing angkat jongkal nek poso dalu endi dalu itu Kula ngambil itu. bisa ke Matur suwun. nggih suwun mbak Nggih, sami-sami, Bu.